Binarung Pertiwi Gus Keparang Manem bro, mau monggo. Kula terangi ajani pun poro pamong projo. Diwardi, Pak Denarso, Mas Ratman, Pak Budi komplit. Ngadek mantap, rangres solo.
becak becak ngawi. Rinawa kedatan bambang. Wirawiri. Wirawiri kulit menapa ngopo ya. Iya bune Kang maksud tresno terke terminal mapan sise pun dia bu yo ketok melok terminal kutro ngawi Kang Mas sutres kelana pak bolan gali napa peran kelon bayan namung niki purun mawon sing penting boten rugi. Waduh becak rina wengi golek rejeki purna beksan pamong praja.